Mbak Suci mriki. Monggo. Mataram. Monggo. Wonten sing ngersake anu dadi ati. Oh, dadi ati. Niki kagem mantene Mas Gareng. Oke. Sing lanang dadi ati sing wedok ya dadi atine sing lanang. Nggih. Nggih. Dibawani sik, monggo Mbak Suci. Bawane napa iki? Segarane. Oh. Nah, niku ngelingke sing arep palakrama utawa sing arep milih calon jatuh krama. Oh, gegarane wong akrami. Nggih, monggo. Iya, Mbak. Monggo diaturke. Monggo, iya, Mbak. Nano Dudu pada dudu rupa among ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel Jane sinden kok lampor to iki. Ngapa to Mas Gareng? Lho kene iki ngemate suarane ngerti iki beker iki. Semangat. Iki semangit ora semangat. Kuwi gugah rinto. Oh, gugah rinto to. Rinto melek rinto. Melek pipone anyar kok. Tan kena tinundes Monggo, salah gawe. Monggo. Iya, Mbak. Thank you.
Agus Gendus ini ayo. Makasih ayo. Es masuk. Jus oh. Ya. Yuk lanjut, Mbak. Ya. Monggo. Yen wis dadi ati aja terus selak karo janjine.